Durung wis sego kuning. Apa anae iku? Iwak wader. Hah? Iwak wader. Iwak wader? Iya. Heeh, Iya, mateng. mateng. Entah. Mateng. Pira? Apa nek sebut apa 2000. ya? 2000 ae lek sampean wis. Kok nyang kowe wong udan? Mambengi udane. Terang. Lah bendino nyang bendino udan bendino gak nyang ya rugi. Iya. Wong ono payone. Butuh duit. Hari ini bayar anaknya SMP, mlebu SMP. Wonge mari prai 2 wulan. Ya. Iki sego lho. Nagosari karo iwak wader. Hah? Iwak wader. Karo sego. Nah, Wah, ya mando apa? ndak adang ah. Kok sego gotong ngono ae aku gelem. Kok iwak wader kok gak enak apa? Pira tuh ya. Sing cilik. Lah ya dipangan ambek opo? Sego marine. Gele wong anu kok dodol. Pak Tukian teh. Dodol wae. Ana wonge dodol. Hah? Dodol ana wonge kok. Napa? Nggih karo iki. Yo, mani. Sesuk 40. 45. Kok dodolane anu mie anu. Mie ayam. Ndi duwe iki lho. Kaelek lho. Hah? Siki, nya. Sesuk 48. Ndi apa mbok duduki? Ngene, sesuk 448. Sesuk 48. Piro iki? 48. Mek kaya 2000. Iya. Duwe Ya 50. piro iwake ngono? 2000. Hah? 2000. Di BKI kok buka. Hah? Oh kok tutup ya? Aku gak kena apa, mari turu, mari adang turu, mangan turu. Mama kok abang, kenapa kira-kira? Iya, abang. Hah? Apa, Abang? iya. Temen? Kenapa ya? Tak ucak kayak, iki lah abang. Diantem iki ndrewo paling. Iwak wader tok. Lah dipangan mbek apa? Ora mikir iki. Gaduh nak mikir aku rek.